Sugeng siang. Nderek nepangaken nama kula Inganatul Azijah saking instansi SMK Negeri Setunggal Ngawen. Wonten ing kalodhangan menika, kula badhe mbabar sekedhik babagan serat ulem lan serat lelahi. Materi menika inggih menika materi wonten ing piwulangan kelas 11 semester kalih. Mugi-mugi migunani dumateng sedayanipun. Serat ulem. Wonten ing saklebeting bebrayan tentu kemawon kita sedaya nate nampi ingkang naminipun serat ulem. Serat ulem menika wonten ing basa Indonesia dipunwastani undangan. Miturut pangertian ingkang wonten ing buku Wibowo, serat ulem inggih menika serat ingkang wosipun atur dumateng tiyang sanes supados rawuh wonten ing papan lan wekdal ingkang sampun katemtokaken amargi badhe kagungan kersa. Serat ulem menika biasanipun caos kabar bahagia utawi gembira tumrapipun tiyang ingkang dipun ulemi kanthi pangajap supados tiyang menika saged rawuh wonten ing acara ingkang dipun wontenaken. Salebetipun damel serat ulem kita kedah ngatosaken bab-bab ingkang kedah wonten ing serat ulem menika. Ingkang angka setunggal inggih menika papan saha tanggal. Ingkang angka kalih nama saha papan ingkang tinuju. Wonten ing sangajengipun serat ulem menika biasanipun wonten kotakan ingkang wosipun nama saha papan ingkang tinuju utawi namanipun tiyang ingkang dipun ulemi. Ingkang salajengipun wonten perangan pambuka. Salajengipun wonten perangan isi. Wonten ing perangan isi menika ingkang kagungan damel menika ngandharaken menapa adicara ingkang dipun wontenaken. Wonten puji syukur, maksud utawi tujuanipun, dinten, tanggal, tabuh, saha papan anggenipun dipun wontenaken acara menika, saha adicara menika, menapa mantu, menapa tasyakuran lan sanesipun. Lajeng wonten ngandhap menika wonten perangan panutup. Panutup menika wosipun atur panuwun lan salam panutup. Ingkang salajengipun menika wonten nama ingkang paring serat. Biasanipun menika ngginakaken tembung atur taklim kula utawi nderek pangajeng-ajeng. Salajengipun wonten serat lelayu. Serat lelayu menika kosok balenipun kalian serat ulem. Menawi serat ulem menika ngandharaken perangan bunga, lajeng wonten ing serat lelayu menika mbabar kabar duh kita. Kados ingkang kula lan panjenengan sedaya mangetosi, bilih serat lelayu menika biasanipun dipun siaraken mawi corong wonten ing masjid. Nggih mboten? Nah, serat lelayu menika pangertosipun inggih menika serat ingkang wosipun paring kabar lelayu, sedanipun setunggalipun priyantun. Wonten ing salebeting serat ulem menika kedah ngatosaken bab-bab kados wonten ing ngandhap menika. Inggih menika irah-irahan nama saha papan ingkang tinuju, pambuka menika biasanipun salam saha waosan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, salajengipun nggih menika perangan isi. Wonten ing perangan isi menika ngandharaken nama tiyang ingkang seda, yuswanipun pinten, dintenipun anggenipun seda kapan, tanggal, tabuh saha papan samangke tiyang menika badhe dipun kabumekaken wonten ing papan pundi, tabuh pinten mekaten. Ingkang salajengipun wonten ing pemakaman menika samangke wonten dinten tanggal tabuh saha papan sasana ngaya. Ingkang salajengipun menika wonten panutup. Panutup menika biasanipun atur matur nuwun saha atur panutup. Nggih, matur nuwun cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi saged migunani tingkapipun kula lan panjenengan sedaya. Ampun kesupen ingkang sampun mirsani video menika saged komen, share and subscribe
raip wonten ing channel menika nggih. Matur nuwun.